Terus? Telepon kabare. Oh. Aku mau mati, cilok iwo no. Ambil cici ya? Oh. Telepon-telepon aja, ada kok di telepon. Iya. Si aku tak mau cuman terus. Lanjut suwe sampai kemana. Kakang Cahyo Rohmani Rohmani Rojasmani Robani Rohewani kaki tumekaning bopo bisa ingsun narik duit gedene 300 miliar opo kang dikarepake bed dadi wujud nyata jati beda apa Kakang Cahyo kun payakun tanpa asyhadu qodratullah pan ingsun pinayungan pinayungan dening Allah lakune poso selikur dino mangani mung sepisan saben jam 12 bengi wiwit ing dino kelairane dewi wetoni mantra diwaca yen arep mangan jam 12 bengi. Ki mantra panyuwunan sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Gusti Allah kang maha agung maha luhur maha suci mugi pangeran nyembadanono pinuwun kula kula nyuwun sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam lakune sak durungi tinekan karepe yen turu sakwise jam 12 bengi ana tritisan mantra diwaca ana ing latar yen isuk madhep mangetan beduk awan madhep mangidul maghrib madhep mangulon beduk bengi madhep mangalor